Bergaji, Pak. Sugeng dalu bergaji. Iya. Bergaji piye? Ayo sindan-sindan sing kok kan gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya, ya ora perlemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane di taleni nganggo stagen kok ya ana tadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wah. Napa? Wah gedene ra jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba karo kempolku rak padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wo, ayo abot le momong karo le golek dit. Bijane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ra apa-apa. Aku justru anak nek cinden ono sing duwe anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penonton pripun nggih? Ora apa-apa, anggere anakmu tok kempit. Kempet kok mati yo. Ya ora kok yo. Lah iki jare semene. Oh yang ngempet anakmu dadi ngempet 3 anakmu dadi. Iya. 3 piye? Anakmu ra 3 to. 3 apa pira? Setunggal. Wow, sing 3 sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi 3 iki maksudnya piye? Ora maksude anake bocah, anake iki sing iki 3 sapa? Sinden-sinden iki ning anake 3 sapa? Oh Neti nding ya lali ya. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Keling aku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti ngono di nganuru wiyaga. Di apa? Dislataki anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno ya. Mulane anak nggonku cicah cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo dolanan yo. Wah terus jengklit aku lunga. Lah jenenge kurang ajar kowe kok. Jenengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Heeh. Ana sriuning, ana pepeling, milya kowe arep nembang apa? Ya, ana liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Nek kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadi liwung atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan liwung iki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Heeh. Kaya dalange ning gleleng tok. Maksudnya piye lambemu ki omong? Lah muni tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku. Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Oh iki senengane arep geleleng ning sing sesuk. Lho ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora mung ting relip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus duruke biar ngono kok geleling malahan. ya ngene piye le nganggo? Iso lho kae senter golek kodhoke ra ditalekke. Lah niku ditalekke dodo. Ah, mung kari dirut ro dodo kan luwih kenceng. Gak luwih kenceng. Oh kari durupke nek munggah pangkus biar ngono wis. Ketok le semromong. Iya. Nek mung kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Kuwi iso kemelip lak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis ning sak bros wae. Kuwi rega pira iki? Niki. Heeh. Niki donge 500. Heeh. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Ah, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Apa padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Sesuk tak tukokke ning endi? Plok tak ajar lho, no. Kaya brandy kuwi kaya whisky karo ora. Jas. Aja kuwatir wis aja tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye? Wis tok ora usah cerewet kowe ngomong. Isin-isinke ora sesuk. Sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Kuwi tuku bros. Lho dinas. Ning sing masangke aku lho. Masange ngene Bu Pras. Ah wegah. Lah Bu Pras langsung tancepke brok ngono kowe.
Lah karepe masang ndek sapa? Ayo ngene sindan-sindanku. Nanteng. Anteng. Mah luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya wis kek nempang ora usah dadake pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwo. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, ket mau plak-plak wae kowe. Nanti kedusur kan anarkis kok. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggana papat po 5 ngadeg kabeh. Oh iya, ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo Ulubes Kuntul Baris. Anyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso udu gugur gunung mong nyune Ulubes Kuntul Baris kok gugur gunung. Kontol. Ulubes Kuntul Baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Sinten mengke? Ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apane? Pemilihan. Manut kula nggih, bawane. Jangan Nah. Napa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayuning budhek. Kok budhek? Lah iki mah aku kena omong kowe, ngono sindan kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok ngono. Mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sing kok. Ngandel. Ngono kok kan ora muni budhek. Kowe iki suda rungon, kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti dak pilih. Ki nanti dak pilih. Asing kene iki. Ngandel. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Ya ora. Aisyah kaya. Wong bar ki nanti dak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih, Pak nggih? Mireng ta? Pak Lurah mireng mboten? Mireng kok ya. Ming aku tok sing ora krungu. Pak Lurah mireng kok meneng wae. Oh, semir iki. Meneh. Pak Sumar. Parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan ki dadi iso kondang ki ya mergo. Aku ki mbiyen parapane dek cilik bendol. Kudu ya. Dadi omongi ngeyel. Aku mbiyen dek cilik iki sing jeneng bapakku, Pak Mantem nek aku ndol ngono kuwi. Ndol? Oh, tak antem blasen. Lah jare bendol. Oh iya bendol ya. Mak aku nek ra jelas mbok sing ya jelas kok nganti gedro-gedro. Gemes ya karo aku. Ora gemes. Piye? Pengen gecek gak? Yo. Ya. Sabar nggih, Pak. Ayo Mas. Soale dijak omong ra krungu. Tak tunggu sliramu
Ya Rabbi amin. Maya mangga. Sesuk Brai, sesuk Brai, sesuk Brai. Sing ngempul kae ya ora perasaan. Lah apa? Pencunte nganti dekok kae to. Ndi Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ra apa-apa ya. Mbok jajal sirahe kuwi dicucuk. Oh, dekok tenan. Ah iya kaya. Wah dan dimimi-mimi dekok. Aku nek nang omahe tak alus-alus e. Nang kene men dicucuki nganti dekok. Ora apa-apa nggo nyambut gawe ya wis. Aku muni pencune dekok nih ibu-ibu do guyu kabeh. Sindene niki lho, Pak. Ora. Ngopo? Oh iso ngene kok. Nah. Sabda ya. Dadi piye? Lah apa-apa. Sida ora? Sida. Sabda pandita. Sampun Gus pepujane
apa tak aku dhewe apa tak wakku dhewe nanu dah dewa jawataku welas sono mring mami neno besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpamakna umpamakna yen kodho tanpa prau sasat toro ten pepatri nyidam sarihas mara ya nenu monggo ya Mbak engko didangdut ki apa ora manut karo kanca-kanca ya sliramu sekarang melati aku kumbangi dan sari sliramu margi wong manis aku nalikane
Ya, ayo jumeneng no. Ya, Mbak Elisa ora karo Salaso iki no. Ya. Iki nganu ngajari apa jenenge wong rada kagok suarane iki. Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Bapak-bapak, ibu-ibu wonten ing Argomulya Gedang Sari nggih. Argomulya Gedang Sari. Gedang Sari kuwi nom-nomane Nogosari berarti ne. Apa? Nom-nomane Nogosari. Kok nom-nomane Nogosari piye to? Ya Gedang Sari. Gedang kuwi gedang durung dadi Nogosari. Oh iya. Nom-nomane Gedang Sari. Nom-nomane Naga. Ya sak akaremu sak. Dadi gedang sike bar kuwi engko dadi naga. Oh. Ya, dadi nek wis dadi iki wis iki kok wedang kok akeh banget to iki. Karo ngombe cangkeme pira caca? Kok geragas e kowe, Pak? Apa? Kok geragas? Gragas dengkulmu melacat kowe. Lah iki akeh banget ombene dalang kira entuk nguyuh lho. Ah iya. Repareng ngene. Aku ora ngerti kok. Apa to sebabe dalang kok ora nguyuh? Kenapa? Soalene wis seprene mesti ora ngerti to? Mboten melu aku pirang-pirang sasi kowe melu aku. Meh setahun ya. Belum ada 8 bulan mungkin. 8 sasi. Iya, 8 sasi. Kowe mesti mikir kok Pak Sino kok ora tau pipis. Kok ora tau pipis kenapa? Jawab. Ngene, janjane kowe tak jlentreke ya sa. Iki ya kagem para lenggaliane mergo nek ndi-ndi mesti padha takon. Luwe-luwe wong sing ora apal bab pedalangan, kadang kala seneng wayang pertama iki mesti takoke dalang kae kok iso ora nguyuh ngopo. Ya. Kok iso ya? Mergane pikirane terfokus nang nggon gawean. Pikirane terfokus nang nggon gawean. Kowe tau ngerti wong main kertu? Main kertu? Tidak tahu ya. Judi aku enggak judi Om. Oh, main kertu pernah. Iya, main kertu ning kowe wis tau ngerti wong judi nganggo kertu kae. Iya, tahu. Wis tau. Iya. Kae nek menang mbok 3 dina 3 bengi ora nguyuh betah. Kok iso bet? Mergane atine seneng. Atine seneng fokus ning nggon kertu. Iki contoh lho mingan. Aku ya ngono. Iki atine seneng iso mayang lipur piyai akeh. Iya. Mula ora bakal iso terpikir, kene ora terpikir. Oh ngono. Lah aku atine seneng yo gebelet nguyuh he, Pak. Kuwi sing perlu tok benake sekermu. Ora berarti apa mergone pasano mikir ya? Iya, aku mikir lakon, mikir akeh ya. Mikir akeh. Mikir utang barang. Nek utang iki jelas wis tak pikir, maksude tanganku ora leren, to. Tangan kanan kiri pegang ini apa keprak. Terus ini nglakokke wayang. Terus kene mikir romongan, mikir romongan. Sikil ya ora lelen, sikil sila sing siji jejak ngene iki ya. Oh iya, kerja semua ya? Kerja semua. Monggo iki nek yo madem rono mbadep rene ndeloke wayange. Heeh. Kaya ana sinden ayu-ayu ndeloke Depok to, Pak. Ora medhep sinden. Ora entuk, ora kena, ora pareng sinden ayu-ayu ki ora dienggo dalange, ning ki dibusungsuke kagem para pamirsa. Nek pamirsa ki weruh sinden ayu-ayu mesti dawa. Iya. Wayange critane le omongan kesuwen ya ndelok sinden sik. Ngono bagian dari keartistikan Pak. Bagian dari properti. Properti? Padake patung iki urip Om. Bernafas. Maksudnya propertine pedalangan. Oh iya bener properti panggung iya dadi ora sanu moko nek lingguh ora pener dalang ki nek lingguh kesusu bar nampa wayang selak talu lingguh kesusu blek ora pener iki nggo ngene iki rasane mak celeng apa jelenge apa ora tak kandhani kowe sing jeleng apa wis kaya ana sing kelingguhan lah pokoke iya yo angel yo pada di dalang. Angel mulane aja disembranani karo sopir kowe ampuh dalang. Mula kowe
Kalau profesor-profesor tahu tate apa jadi meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Oh jawetmu ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super jawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawatin ning jaba ye. Kuwi aneh-aneh ora. Jeneng super kuwi mergane setiap malam kerja ya to mripate melek, tangane cangkeme omong, pikirane mikir, wah kabeh bekerja. Kuwi dianggap dan berapa jam? 9, 10, 11, 12, ya. 1, 2, 3, 4 berapa jam? 8 jam. 8 jam non stop. Ya pantes wae ra belet pipis ya, Pak. Ha iya. Soale mikir terus ya utekmu berarti ape, Pak? Sik. Omonganmu ra penak omonganmu. Maksudnya cerdas, jadi mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran ana ning utak. Lah iya ning aja disebut kuwi nganggo tata krama, kowe iki tak bayar saben bengi kok ngutek-uteke dalange. Neuron. Apa? Ya utek. Utek pikiran. Matur ya, wah iki lho tambah meneh sing nyuwun lagu, Mbak Elisa. Sinten? Nyuwun apa? Kula Andri Suprapto CV Petro Putra Harga Mulya melayani rental mobil bus tour and travel. Nyuwun lagu pepeling. Ya. Nggo diaturake. Pokoke santai wae. Ya. Ki bakmi Jawa. Mak Parti dan angkringan minta lagu Sriyuning. Ya. Bakmine ndi kok njaluk lagune? Pak. Ora dinai bakmi. Ora kok ya. Iki wis dinai duit ngene kok. Oh, dinai duit. Iya. Berarti nek aku entuk duit mengkene. Sapa? Aku. Lah nek kowe nyanyi pepeling pos Sriyuning entuk duit, nek liyane ora entuk duit. Oh, tergantung lagune. Iki duit mlumpuk ning kene iki ora dienggo person, ning dienggo kas. Untuk kas ya, Pak. Iya. Nggo tumbas seragam meneh ya, Pak. Nggo tuku seragam. Karo nggo tuku bros. Beros iki larang padake 50.000 kurang. Regane 350. 350. 350. Iya. 350 iki padake. Monggo wong pira ki 10. 10. Wis bayar urung? Durung. Wis tanggungane Pak Sih. Kayane duit-duit po. Nggo tuku bros iki 3 juta. Ana duite. Kowe saiki pengen tak bandem duit apa piye? Ayo duwe nek men 3 juta tuku bros kecil kok ya. Pajake wong debes. Pajake wong debes. Geleleng tenan dalang siji. Geleleng kok ya. Sesuk tak tumbaske bros. Ya. Oke. Nek kira-kira iki do rusak kabeh. Elek-elek tumbaske nek. Oh siap. Gelungan iki supaya awet ganti. Ganti ya, Pak. Ban Vespa. Kuwi malah ora dadakan, ora usah dadakan. Ya mumet dase padake engko nek. Sakarepmu mumet ya das-dasmu dhewe kok. Kok memburi ngene abot mburi. Iya. Ya. Ayo nembang apa? Ngaturake lakon. Oke banget iki sa. Aku sesi deman wae, Pak. Oh, dia mau ana sing nyuwun sesi deman. Ya. Diaturke. Katur karo warga-warga Gedang Sari sing padha merti desa. Meteri desa nggih ngaturake nggih sing meteri desa mugi-mugi saged support nggih Siti apa lemah sitine. Apa? Lemah sitine rasa lemah siti. Sitine nipun saged support kathah doyanipun nggih. Murah doyanipun. Murah apa? Doyanipun. Wis undakmu akeh lho, wis iso toya barang kowe seneng aku. Toya bagus to, Pak? Toya itu banyu. Air ya, minuman. Dodo ya air, bedo. Lan ugi mangke kathah sing mangke adol sakit larang kulake murah. Bener ya, Pak? Bener. Sing mangke bakul tambal ban ya kathah ban. Mosok ndong akeh ban bledos ya, Pak. Ora apa-apa kok ya, sing penting do kerejekan kok ya. Nek sing tukang kijing ya mosok akeh wong mati ra paring ya. Ya pokoke kabeh. Pokoke kabeh pekerjaane iso lancar. Amin. Sing dadi guru ya entuk
tambahan duit. Amin. Sing durung ana pekerjaan ya entuk pekerjaan. Wis ta Pak, apa meneh? Nggih, ya. Oh nggih, nyanyi. Wiwitane anderek sang pekik pria bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung Bendara terus kayung-yon neno selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis anggung remarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis pas mlebu kendang ya lancaran mangga terus tresno sesideman luwih becik monggo luwih becik patenono timbang kepisahan neno liwat kincanging aresta kuwasahan landang atiku Dianus ning serius waku aku isih mampu
luwih becik paten ono timbang pisahan tarik wangi samudana lawan kulawan karo liwat kincanging airku kuwasa landang hatiku sing serius aku kowe bocah kuno dan bocah kuno kadungan riko jiwa ragaku kangura kehormatan mangkro rukukan urip ana kutangan kowe tak tungake kowe apa-apa wae najan sampean kasena Mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu ndadosaken kagyat raosing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih Yai menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong lah pun Kakang Yai Weruh Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darmakusuma yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama laku dodok nyembah karo ratune kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu saiki jajal gagasen Bagong iki derajate apa ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho kaya ora ngerti tata krama kaya ora ngerti unggah-ungguh Gong aku ora iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh lha kok ora tata krama nggo endi aku tak takon ratu kok tok jak salaman terus Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat heeh dadi dhek ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok sinuwun piye Bagong sampean gerah penggalih ora Bagong kuwi do dirungokke wong cetha ora nesu kok kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo lho aku ki ora geger aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama kejaba nek emoh salaman
Niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ra nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandhani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumangsaku aku iki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngapa? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petro, dalem wis ta. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Pedhot semok. Terpaksa cekeran aku. Esuk meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi harja sapraptem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha harja sapraptamu. Wong edan Bagong padha harja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong Bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu. Cah Bagus dhewe Bagong padha harja sapraptamu. Lah iki aku unekke edan tak diwangsuli unekke Bagus tak diwangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe ngono tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke Bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa Bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha harja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Ngono nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk padha harja. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger.
Padhararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Padhararja Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Padhararja, Petruk Bagong Padhararja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sapa Paduka Sang Nata. Iya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane Bapak apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan mbiyen. Ngamarta sing mbiyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki
wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngoten, bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon sowana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Tru? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitohe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mun nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbokku. Wow. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi? Papane moneter kadek dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter kadek dayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, tak taleh. Kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, coba metro. Wah, anu
Bagong kok sing gelut Petruk. Ning pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong, nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok Ismen wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon mula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono iki. Iya. Wani tenan karo aku sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten danjen ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan, aku ki kadigdayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh. Ora nggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka moko aku ki nek ora duripke ora urip e. Tenan ku yakin.
Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora direpke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku dara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok kae sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Buan arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku wonten ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndaraku ndaraku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarana kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nggih nggih, karang kula niku Petro iki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya, mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA? Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Pareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke nemelangi tenan Petro niku. Ora jan niku iki bola bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah arep ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Dara
Sesuk ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh semayani. Yem. Kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, ling ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Nek asile. Lho, disebut ampun. Ah, kene ta. Ah, pecat kowe. Kowe ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa memper kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Sing slendro. Oh ya. Sing nyekar Mbak Ayu Nada. Iya. Ayu Purwalestari. Wah, lha nang anu ngendi nang FB? Heeh. Nang Instagram. Instagram. Ayu Nada jenenge. Ah iya. Diaturake mangga di nganggo bawa ora sing nyemek-nyemek reng sore mau sing kanggo canom bengi iki sing kanggo pini sepuh sing nyemek-nyemek wah ya wis ngono-ngono ah iya karo nggo mbubarke antil modar mangga rungokno suarane rungokno iki wah jas top jos Marco Jos dadak kesusu ya kok. Heeh. Esuk are akeh wiyaga sing wis mulai do kerokan. Heeh. Aku wis ngomong to. Kowe iki gaweane abot. Heeh. Aja sok dinesoni tonyo bathuke. Ha iya. Dinesoni dinesoni. Marai grus nang ati. Ha iya. Wah, jian. Parkotut
khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya.